Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh teng channel YouTube Ibu Anissa. Ampun kesupen subscribe kalian like nggih, tali share nggih. Teng video kali ini Ibu Anissa badhe mbabar bab cerkak. Wonten sing ngertos cerkak niku napa? Cerkak niku cerita cekak utawa tek teng bahasa Indonesia sami kalian cerpen alias cerita pendek. Nah, penjelasannya kados nopo, mangke disimak bareng-bareng. Tapi sakderenge Bu Anissa nyuwun tulung di subscribe, kalian di like, terus menawi kersa di share kalian kanca-kancane sing liyane supados saged manfaat kangge liyane, bisa bermanfaat untuk yang lain. Dipun disimak bareng-bareng nggih video cerkak. Cerita cekak. Pengertian cerkak. Cerkak utawa cerita cekak yaiku sawijining karangan kang nyeritakake bab-bab kang ana gegayutane karo lelakone menungso. Maksudnya artinya sawijining itu salah satu karangan yang menceritakan tentang bab-bab yang ada hubungannya dengan kehidupan manusia. Cerita ing cerkak dumadi adhedhasar saka urutan sawijining kedadean utawa prastawa utawa peristiwa ya. Prastawa ing cerkak dilakoni dening paraga utawa tokoh nggih, lan paraga kasebut nglakoni rerangkening ke rangkaian konflik sehingga kedadean paraga lan konflik iku kalebu unsur pokok jroning cerkak. Cerkak kang becik yaiku ceritane urut lan prasaja. Nyeritakake sawijining paraga saka pitepangan kuwi berarti perkenalan nganti pungkasaning cerita utawa penutup cerita kanthi kang gampang dimangerteni. Terus ciri-ciri cerkak. Ciri-ciri cerkak kuwi sing pertama ceritane ringkes. Ana gegayutane karo lelakone menungso utawa ada hubungan dengan kehidupan manusia. Terus alur cerita dumadi saka kawiwitan kuwi awalan, gledah kuwi permasalahan atau konflik, lan ngrampungake perkara kuwi berarti penyelesaian. Terus cacahe tembung kurang saka 1000 tembung. Lanjut unsur pandapuk. Unsur pandapuk niku ning bahasa Indonesia padha karo unsur pembangun. Ya niku nek unsur pembangun niku wonten unsur intrinsik terus unsur ekstrinsik. Ya, unsur intrinsik niku wonten tema, alur, latar, paraga atau watak, punjering cerita, terus lelewaning basa. Terus yang terakhir amanat. Penjelasannya. Yang pertama tema kuwi artine klebu nyawa saben cerkak. Maksudnya itu temanya termasuk dalam nyawanya dari cerita atau ide dasar kang mawadani sakabehane cerita kang ana ing cerkak. Maksudnya yang mendasari dari semua cerita yang ada di cerkak. Terus alur. Nah, alur kuwi artinya urutan dalane cerita atau urutan jalannya cerita. Nah, alur itu terdiri dari dua, keperang jadi loro, yaitu alur maju karo alur mundur. Alur maju utawa progresif kuwi prastawa iku lumaku kanthi trap-trapan adhedhasar kronologi tumuju ing alur cerita. Dadi diceritake dari awal sampai akhir cerita. Lah nek alur mundur utawa flashback progresif yaitu kang gegayutan karo prastawa kang lagi dumadi. Sesuatu yang berkaitan dengan peristiwa yang baru saja terjadi. Jadi diceritakannya dari pertama akhirnya dulu diceritakan, kemudian maju ke depan, kebalikan dari alur alur maju. Terus lanjut latar. Nek latar kuwi artine nggambarake Latar kuwi isine tentang penggambaran waktu,
papan panggonan lan suasana jroning crita. Terus paraga utawa watak. Paraga utawa watak, paraga niku tokoh nih, tokoh-tokoh sing wonten ing crita. Biasane nama-nama nggih sing disebutke teng crita. Terus nek watak niku gambaran watak utawa karakter dari tokoh-tokoh yang ada di cerita. Jenis watak itu adalah jenisnya kuwi ana protagonis, antagonis karo tritagonis. Nek protagonis kuwi watak sing berhati baik, nek antagonis kuwi sing berhati jahat utawa elek utawa ala. Nek tritagonis kuwi sing dadi penengah. Terus bab watak bisa didelok saka telung aspek. Nah, sing pertama kuwi bisa dianalisis nggih. Watak kuwi bisa dianalisis dari pacelaton paraga. Pacelaton paraga kuwi berarti dialog antar tokoh nih, bisa didelok dari dialog antar tokoh, percakapan. Terus nek sing kalih gegambaraning paraga, nek gegambaraning paraga kuwi berarti deskripsi dari tokoh itu sendiri. Terus nek C sing nomor 3 niku gegambaraning blegere paraga, berarti penggambaran atau deskripsi dari fisik si tokoh. Terus nek iki tasih paraga kalih watak nggih. Untuk menggambarkan watak tokoh, penyerat kuwi berarti penulis lumrahe biasanya menggunakan dua teknik, yaitu teknik analitik kalih teknik dramatik. Teknik analitik niku berarti si penulis menggambarkan watak si tokoh itu secara langsung disebutkan. Misal niku wonten tuladhane nggih, jenenge bocah iku Tini Surtini, klambine kembang-kembang abang, sumrengahe polatani, rambute ireng ngrembyak sak pundak, rai lonjong kulit resik ayu. Nah, kita langsung disebutkan kan di situ, langsung disebutke ciri fisik dari si tokoh Tini Surtini. Terus teknik dramatik. Teknik dramatik niku saged dengan cara 4 cara nggih. Yang pertama nggambarake babadan saha tindak tandukipun. Berarti si penulis itu tidak langsung menceritakan bagaimana si tokoh, tapi dilihat dari tindak tanduke utawa dari perbuatane. Dari perbuatane, apa yang dia lakukan dilihat dari situ. Terus nomor kalih nggambarake lingkungan uripe paraga. Iki menggambarkan bisa dilihat dari lingkungan hidup si si tokoh itu, lingkungannya gimana, itu bisa dilihat bagaimana watak si tokoh. Terus nomor 3, basa kang digunakake paraga, bisa juga dilihat dari bahasa yang digunakan oleh tokoh. Terus nomor 4, cara anggone mikir saka paraga, bisa dilihat dari cara berpikirnya. Terus nomor salajengipun punjering cerita. Punjering cerita niku nek ning basa Indonesia padha karo sudut pandang. Dan niku artine posisi penganggit ing cerita, ing cerkak. Maksudnya si penulis, posisi penulis dalam cerita itu sebagai apa di situ. Terus sing mriki punjering cerita kaperek dadi loro, dibagi menjadi 2 ya, sudut pandang wong kapisan lan sudut pandang wong ketelu. Nek kepisan kuwi berarti si penulis itu menceritakan dirinya sendiri. Mesti ning kono terus-terusan ada kata aku. Kebalikan kalau sudut pandang wong ketelu, nek wong ketelu kuwi berarti dia si penulis menceritakan orang lain. Pasti di situ tidak ada aku, bisa juga ada aku sih, tapi yang diceritakan terus itu adalah orang lain, nama orang lain. Kados niku nggih. Terus lelewaning basa. Nek lelewaning basa niku nek ning bahasa Indonesia berarti sami kalian gaya bahasa. Gaya bahasa niku ciri khas penganggit utawa ciri khas penulis nalika ketika medharake seratane ing publik, ketika menyebarkan tulisannya di publik. Bisa lumantar kuwi bisa melalui majas dan pemilihan tembung apa dene ukara utawa pemilihan diksi nggih. Tembung wi kata, ukara kuwi kalimat. Jadi bisa dilihat ya bahasanya melalui majas. Nek ning bahasa Jawa berarti misalnya kaya unen-unen.
unen-unen Jawa utawa ungkapan dalam bahasa Jawa niku. Terus lanjut sing terakhir niku wonten amanat. Amanat niku pesan moral kang bisa didudut saka cerkak yang bisa diambil dari cerkak. Serat jroning cerkak moral kuwi biasane ora sinerat kanthi langsung, maksudnya tidak tertulis secara langsung. Ananging akan tetapi kasirat secara tersirat lan gumantung jumbuh karo pemahamane pemaca cerkak kasebut dan tergantung dengan pemahaman si pembaca cerkak tersebut. Jadi mesti nek pesan moral itu tidak ditulis di dalam cerkak, pasti itu tersirat, jadi tidak bisa dibaca langsung. Itu menurut pemahaman masing-masing pembaca. Lanjut, nemtokake nilai luhur ing jroning cerkak. Niki termasuk ting unsur ekstrinsik nggih. Nah niku wonten 9. Sing pertama nilai budaya. Nilai budaya iki ana gegayutane karo pemikir. Maksudnya ada hubungannya dengan pemikiran, pekulinan berarti kebiasaan lan hasil karya cipta. Niku nek budaya, nilai budaya. Terus nek nilai sosial, nilai ini berkaitan dengan tindak tanduk. Tindak tanduk kuwi berarti berhubungan dengan sikap, perbuatan, pasrawungan. Pasrawungan kuwi ketika bergaul dengan orang lain. Nomor 3 nggih, nilai moral. Nek nilai moral itu berkaitan dengan tumindak becik atau perbuatan baik dan buruk. Minangka dasar panguripan manusia, berdasarkan dengan kehidupan manusia dan masyarakat. Kuwi nilai moral. Terus nek nomor sekawan nilai religius. Nilai religius kuwi nek berkaitan dengan tuntunan agama dan kepercayaan. Kapitayan kuwi kepercayaan. Terus nilai pendidikan. Nilai pendidikan ini berkaitan dengan owah-owahan tindak tanduk Allah dadi becik. Maksudnya nilai pendidikan ki ada perubahan dari perbuatan yang tidak baik menjadi baik. Terus nomor 6 nilai estetis atau keindahan. Nilai iki ada gegayutannya dengan bab-bab kang yang menarik kawigaten, yang menarik perhatian, kawigaten ki perhatian, keindahan seni atau menyenangkan. Nomor 7 nilai etika. Nilai ini berkaitan dengan suposito. Suposito kuwi unggah-ungguh ing bebrayan ki dalam bersosialisasi, maksudnya kados niku. Terus nomor 8 nilai politis. Nilai politis berkaitan dengan pemerintah, tentang politik. Nomor 9 nilai kemanusiaan berkaitan dengan sifat-sifat manusia. Cekap. Nah, sampun kan penjelasannya lebar niki. Disimak malih Bu Anissa badhe maosaken tulodo cerkak utawa cerita cekak sing irah-irahane anak polah bapak keprada. Nggih, disimak. Anak polah bapak keprada. Heri bocah gemblung sing nyemplungke aku ning peceren. Isine mung pasrah nalika aku dijak ibuku nemoni wong tuane. Nalika semono aku umur 5 tahun. Kaya adate aku lan kanca-kancaku mlayu-mlayu dolanan ing ngisor pring. Hawane yup lan silir-silir. Ndadekake aku lan kancaku betah dolanan lemah ing ngisore. Seminggu kepungkur, Heri wis nggawe masalah. Dheweke natoni tangane Mbak Jung nganggo gaman neyeng. Tangane getihen ngatar-atar. Ora tak kira yen dina iki dheweke uga nggawe masalah. Nembe wae miwiti dolanan lemah, dheweke teka lan ngorak-arik dolanane kanca-kanca. Bubar ngorak-ngarikke dolanan, dheweke mlayu sipat kuping. Mbuh ning ngendi? Bocah-bocah padha jengkel lan gawe dolanan anyar. Ora let suwi krungu swara gembar-gembar. Jebul Heri ngundangi kancane karo ngancani dheweke nonton uget-uget iwak lan cacing ning peceren mburi omahe Mbah Surip.
Nalika semono aku wis ora krasa apa-apa. Ora krasa lara, kentekan ambekan, apa meneh krasa bajine peceren sing isine ampas, uyuh lan sapanunggalane kuwi. Gembor-gembore kancaku ndilalah paring pepadang tenan. Mas Kio, wong lanang nom-noman sing biasane mangkat kerja, ndilalah nembit turu ing omah. Krungu suara bocah pating glembor, dheweke tangi lan langsung tangi njeguri peceren kuwi. Awakku diangkat, didusi ing sumur cedhak gunung. Awakku wis tanpa ambekan, wetengku dikebuk-kebuk lan disebul cangkemku. Ora let suwi aku mutah-mutah ngetokke lumpur lan endek-endek sisa peceren. Saelingku ing kono wis ana ibu lan Mas Iyo. Aku dirompo-rompo bali. Isih jendindilen aku digawa ibu ning omahe Heri. Bocahe ora ana. Anane mung Mak Sumanah, ibune Heri. Ibune keweden lan ngomong karo ibuku. "Mbak, aja dikandakke bapake Didik ya. Aku wedi nek Om Wijan ngamuk." Jan ora genah tenan. Anake salah kok malah dibelani. Merga janjane ibuku ngerti yen Heri ndelik ning jero omah. Anak salah lan sering dibelani, dadine ya nakal kaya ngono. Nah, niku wau pembahasan tentang cerkak, nggih, cerita cekak. Bab napa mawon mau nggih unsur intrinsik terus wonten unsur ekstrinsik. Nah, mudah-mudahan semua yang menonton penjelasan dari Bu Anissa bisa memahami. Jadi semoga bermanfaat ilmunya. Terus saya ingatkan lagi ya, jangan lupa like dan subscribe, terus di-share biar bermanfaat untuk yang lain. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.